la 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 la. Coklat iki kok wis do bosok kabeh. Kaya ngene, coklatnya mah rusak kabeh. Dah gosok kabeh. Aduh. Aduh. Coklat semut. Aduh, larane. Ceripeng gedang, ceripeng tela. Ya dirasakne nyelot lara iki. Coklat semut. Penak lek dicokot iem, dirasa-rasane malah tambah penak. Diempek-empekne malah tambah rusak. Bikin bojone wong. Ora disekolahke mbiyen karo mbok iki ajake semut iki. Weh coklat. Anggur coklat gersak ithik mah kabeh dirubung semut. Yo bendol tenan rasane cocot iki. Wis jelas ora iso kanggo gawe iki engko. Engko bengi iki ati-ati nggo ngreyen kumis bar dicukur. Adi nggarap sawah sak kotak. Sawah sak kotak menyono digarap iki metu kembange tok. Nyelosoe digarap metu ndase. Ngopeni coklat mas dipangan semut. Mangan wereng kaya ngene. Jadi garap sawah metu rambute. Kakang Jono. Duh coklat ya. Kecil tak rusakane lah. Hei, Kang Jono. Oi, Pret, rene. Udah coklat wangan semut. Pangan gendino semut ya. Lah iki lho cocot wis dipangan semut lah. Aku tak badhe genti. Dipangani koyo ngene. Ora gek nang iki nang ndi we? Mau sik dolan, gek balik. Lah malah reti sampean ra sengaja. Dolan? Heeh. Ora sekolah ta? Sekolah, Mas. Alah, tanggoku ki anake tanggoku sekolah gagal. Jere bola, Kang. Iya, pedhot. Jere sekolah, Kang. Iya, bobot. Gagal sekolah iki. Oh, alah. Makno ya sekolah iki sing sip. Iya. Sing manut karo wong tuwa, manut karo sekolahan. Aja ngur bangkune sekolah sing biadok, pelajarane ciko. Iya. Iki lho, coklate weh wangan kok ngene. Nyamuke wange, Kang. Nyamuke akeh. Ora nggo out-out to? Ora. Nggone sikil. Lah rene mu ngerti ya kowe? Ya ngene to, delok sampean ngunduh coklat. Oh ya wis delok ora apa-apa. Tak ngunduh coklat karo rungokno ya. Aku ngomong. Ngomong apa arepane? Wah, sakmu ngomong-ngomonge. Wah, malah iki gur. Wah, gelas. Wah, malah pret dipangan. Wah, malah bosok sing iki. Pret, selerene. Leren. Iki ora rusuh-rusuh. Sampani lho, kerja ae. Malih sugih ora, melarat iya, dulu iya. Weh, Jan. Lah, lambemu ki payah kok diremet-remet. Nyek jauh banget to, Pret. Ini kenyataane lho. Wong usaha dino. Pingine ya dirubah tapi ya ora dirubah belas. Sing rubah ki Gusti Allah. Untung atiku ki sing gawe Gusti Allah lek sing gawe menungso. Remek rusak kan biyen. Duh, Jan, iki sabar wae lho. Iya, sabar ki nek batese. Wis sabar. Ya remek akhire.
Lah kok glegi sama aku lambemu. Cocok terus damlan ya ngono kuwi. Sak bijak. Lah kok sok bijak ngene lho. Wong aku wong bijaksana kan biyen. Wong bijaksana kon ndi wong melarat kaya bijaksana. Oh, lek mlarat kuwi tak omongi takdir. Lah Iya ta? Takdir. Bijaksana nih kon ndi? Bijaksana aku dhek kayak Mbah Tiem. Karo Mbah Suliem, kayak apa jale? Apa? Kayak jantung hati. Ora roh kowe. Wit gedang ngono kae duwe jantung. Ontong gedang lho. Iya sing tak kei. Alah. Dadine manusa duwe jantung ora duwe perasaan. Wit gedang duwe jantung sing dikekne wong. Oh iya, berarti gedang iki jan lihat. Wah, iki ngene ceritane. Gara-gara aku ndo coklat malah saiki mbok padu, mbok loloke. Aku terus ngene malah aku kelek kaya ngene rupane. Lah lambe malah ndombleh ditak. Wis ki ngepekane to, Kang. Engko sik kowe tak jak leren kok. Apa? Taknya apa? Aku linteng. Biar rokok ora kowe. Aku ora ngerokok, males. Ora yo apa, ora nek pae ayo. Piye carane nyepot sepatu jale? Yo gak apa nyemane. Cepet dhewe. Alah. Tokor ngambuni kaya silet kebo. Iki mung ngene. Goleki sepatu enake kur sebelah. Sing sitok digo kadal. Lah kan delik nandi. Lah nek kadal tekok. Kang Jono. Heeh. Sepatumu tak sile Kang, aku arep sekolah. Kadal iki ngono kuwi. Oh, kadal ini sekolah. Lah wong kanca lho. Ora arti kanca, jane tak omongi. Kowe lek mangan kancamu, kuwi yo nggawa sego ben tambah wareg. Nek gun milih sepatu sebelah. Jero kadal kan, tak celuk kadal kan. Kliteng. Sing penak nang. Gua cengkeh 6. Entek kabeh. Ya sing ngene iki bener omongmu. Nyambet gawe bendina ora duwe duit. Urip panggah-panggah wae. Alhamdulillah lah ngene isih iso nglinting rakyatan Bembang Kotok. Iki lho kopi coklat irisan. Mulane aku nduk kopi, kowe mbiyen dolan tak ning nggonku tak gekne wedang saka slintil. Marai kopine entek. Lah iki aku ngunduhi karo tak nggo cocotmu kuwi lho. Lek dolan nang nggonku tak nggo nyubi wedang kopi. Berarti sampeyan tukang ngapusi. Ngono ngomongnya bijaksana. Kok ngapusi piye to? Lah kowe ora mulya wis tak kei wedang kopi raketan saka slintil ritek. Enak kok. Jenenge kuwi ngapusi. Ya ngono ngrasakne lambemu omahe ket kopi Jepang rasane kok enak ya. Waduh. Enak letek cengae, gedean. Ah, damuan. Enak butone ora? Wah! Lah kok malah muncrat kaya dine. Penak ora? Yo perih-perih piye bekas Jenenge sing tetes mata kowe lho. enek budale Lombok nyiprati. Lah yo penak to? Mari ora rada-rada. Wer ora ngliteng. ora usah. Wes, balik dhisik lah. Iki gara-gara coklat iki rambeku ndiak kuandel rasane. Jablek. Andel. Balik. Wong niat ku karo ngerjani yang jono kok malah. Wih, kene alat ae nek ngerjani Kang Jono. Sup. Nek ngerjani wonge. Boleh lah. Cale lah.